Siap monrane? Yo. Tentu saja sedih monrolan saking Putra Kariba. Sugeng piksani. Rek ayo rek mlaku-mlaku nang tunjungan rek ayo rek rambe-rambe bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku cak ayo cak golek kenalan cak ayo ngalor ngidul lewat toko ngumbang moto masih omong senggol hati dadi lega sapa ngerti nasib awak lagi mujur oleh kenal karo anak bakal jajingot yo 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 mlaku neng tunjungan rek ayo rek rambe-rambe bebarengan cak ayo cak gelem melu karo aku cak ayo cak golek kenalan cak ayo jadi pikiraken padha gelem laku jadi pikiraken padha duwe sangu mangan tahu jadi campur nganggo timun malam minggu padha digawe ngalamun apa kowe jenenge sapa kok lali aku jenenge sapa lali aku heeh 30 dina ora ketemu lali jenenge aku 30 dina
Pirang dina, Mbah? 30 dino. 30 dina. Iya. Ya Allah. Aku ki oge iki lho weruh mbahne. Iya, bodoran awake ku to ora tak sangoni kowe. Ayo. Ya anggere sehat. Sehat alhamdulillah. Waras. Kayak kon rene kae. Alhamdulillah. Dikon rene. Met, kowe rene, Met. Ora njuk ngono kuwi domah ngene iki. Saya tak jenggit. Ayo, Mbok. Sik salam sik. Ya Salam ngambek loro iki. Salam sik, salam. Yo, aku. Yo. Sik iki sik anu halal apa isih sawal. Halal. Wes. Apa pot? Tadiet. Aku ya tadiet. Ayo Met, uluk salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Ora, dhewekmu kok suarane gedhe saiki ora ketemu 30 dino. Iya, aku Mbak. Suarane gedhe. Wis pirang tahun Mbah ra ketemu sama Mbah yo. Mbok, kowe ngilang kok kontake kok. Kaya mafia wae kontake. Kontakku sing ilang apa dheke sing ganti nomor? Ah, kuwi. Wong dia kabel nomor yang ada di jurang selingkuh. Oh iya. Ayo. Ora aku ora tau ganti nomor. Ayo Met, uluk salam sik. Heeh, wis tak awari make. Assalamualaikum warahmatullahi Sing tegas ngomong gedhi ngono, sing tegas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat berjumpa lagi bersama apa ki? Putra Karang Rimba. Yo. Pimpinan Bapak ora ngerti aku. Ora ngerti. Ora. Suyono. Hah? Suyono, susune Rono. Iya. Yuk. Oh ya Allah. Ayo ki napa? Aku dengaren iki lho. PKR kok penontonnya akeh. Iya, ora ana perubahan, Mbak. Oh. Penontonnya iki lho iso kompak. Ana bolone dhewe. Sakit. Tungji. Apa ki? Sikil kiwa diangkat siji. Ha kire. Ya wis. Ya. Saiki sing penting dhewe alhamdulillah Ya. di konrene iso ketemu Sedulur sedulur-sedulur kabeh, kabeh. alhamdulillah, Sedulur putra syukur. Karang Rimba. Nggih, Apa? niki tasih Puspa Karang Rimba. Mbok lali aku. putra Karang Rimba. Oh, Putra Karang Rimba. Putra Karang Iki sih sawal dadi Sih yo sawal. yo nek ana solahe aku ro Cak Memet yo di ngapura. Muga-muga dosane aku teko dipek kabeh ora wae. Aduh. Ya. Ya lek ana luput tembane yo. Ngapusi nangis. Kepisah. Sikile dipijak. Oh sikile tak hidup. Kali. Ya wis. Yo yo. Saiki Iki pemanasan sih. Ben padha kemringet pemanasan aku urung kemringet e. Belum kemringet. Aku nek wis kemringet alah mbok kok jungkir balik tekan kono kae iso. Yo. Kuwi edan berarti. Ya aku tekan kono kaspro iso. Ana artis wong kene bar. Endi? Mbah jenenge. Heeh. Jenenge ngati ya. Ngatini. Kae. Bocahe mbah. Yo. Yo. Ya wong golek sik. Kok nyambut gawe ora kon ngomong kene iki. Aku wis madang bareng e. Siap sik. Kowe sing nyakke kowe Pak Sing aku. apik barisane. Kowe. Dek. Sik aku Pak aku. ora aku diingetke kae lho timnas dadine aku nek nyiapke Iya. Sok GR. nyemprot. Ora ketemu terus dino ora mau keseng-keseng kok ngono. Kok sik ora iki aku sadonge ora bacane kaya piye. Nek mosok ya padha apa tek? Kacang ke tangan monyet tangan ketek. Lep. Kelep. Suwe ra. Contoh. Kedhe. Jumlahnya burine ana Nama iblis. Mas Dul Suling. Priwen Mas Dul? Oh oleh ya Allah. Takon kabar. Dul Mas Kok Dul. keseng-keseng. Wis 2000 selawe iki wis ndek bojo bae. Urung. Mak aku nututi to lak bajingan to. Orang aku kowe sok live TikTok terus menawane entuk bojo. Aku biyen yo garapi muni dudo wae. Masa Iki aja ngomong. Kaya sing rono kae duda lho. Ora sida entuk kene. kae. Heeh. Heeh. Ora si Jawa. Ora apa-apa.
Wes lah. Wah, German. Sing penting tetep seduluran. Tetep seduluran. Bebek ora dadi ora apa-apa. Tetep seduluran. Ora ketemu cucu. Ayo, apa? Bu, yo Mbah, di pemanasan dulu. Iya. Yo, semuanya siap gerak. Lencang kanan kiri gerak. Lencang depan gerak. Gerak wis. Teko ngono kuwi barisane wong 8 kok. Ora apa-apa. Ayo prakanca ngawerana rukune Islam yaiku 5 Hadat loro rukun kasiji bisuwa sira kalawan ngaji kabeh indone lakoni salat kabeh telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji lah puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami kami Islam sudah yang terang atas dawe dari pangeran. Sik diteruske mau kronologine piye? Memet mau. Ya depan kusik kowe tak kon nyambut gawe sik meter omong wae lep ya alah ya kok gentenan kok aku sampean wis bali aku hurung terus rapiku asale agawe wana rapiku asale agawe wana kinamong sunah nulungi paring sembahyang kinamong sunah nulungi paring sembahyang rapiku asale agawe wana rapiku asale agawe wana kinamong sunah nulungi maring sembahyang dinamong sunah nulungi maring sembahyang wis meneh ya saiki mlaku sediki kok lep ngarep lep aku sering nek kowe sing ngono kowe ora ketok sekali lep ora ketok blas takoke burine sing ndi meneh jiro lupa 5 sare iki Mas Sare kuwi cantik biyen lho lep cantik piye ya kerocokan Banyuwangi Rina wangi
nindakake susah ing ati. Ayo tarik pura. Kerocokan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon nandekani ilangaken susah ing ati. Tarik lungguh neng pasir-pasiran sembur-semburan keredoan bisik-bisik sembayangan lanang wadon uber-uberan cek cok gandeng tangan pikiran pikir pesisir kerocokan bisik-bisik semayangan matri janji urip bareng sir-siran nabi gendang asli Banyuwangi yo kerocokan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon nandekani ngilangaken susah ing ati. Pikir-pikiran sembur-semburan keredoan bisik-bisik sembayangan lanang wadon uber-uberan gandeng tangan pikiran pinggir pasisir kerocokan bisik-bisik sembayangan matri janji urip bareng sir-siran nambi gendang asli Banyuwangi gandeng tangan pikiran pinggir pesisir kerocokan bisik-bisik semayangan matri janji urip bareng sir-siran ambi gendangan gendang asli Banyuwangi ini lem met ini kae kemarah gendene apa Kae engko kayak mikir apa kae? Alah, urung-urung apa-apa wis semper. Halah. Lep, tandani lep. Rene lep. Aku ge iki weruh monolan dua karakter. Ping pindho le joget. Heeh. Pertamane iki wis semper, pindhone kae lho. Heeh. Joget kok anyang-anyangan. Iya. Sopo? Hah? Kae sing dolar waduke melare mbok sapa sih? Dolar. Wong Mbok. teko. Kang kancaku watunge melar waduke iso. Piye met iki? Ayo. Iki dalam acara apa iki? Iki acara apa, Mas? Hah?
Oh, Syawalan. sawah. Ulang tahun. Oh, ulang Ambal tahun. warso. Ambal. Kaping 7. Sama ndak sing ngomong. Aku wis mau kok gembiran. Sama saya mau sing dongani. Iki acarane sawalan karo ambal warso. Kowe ngomong ra aku ngomong sapa aku? Oh iya, ulang Kaping tahun 7. Kaping 7. 7. Disemburke. Hah? Tunjuk ping 7. Ya muga-muga Amin. sedulur. Oh. Ya muga-muga sedulur putra Karangrembang Iya. paringono regeng tetep iso nguri-uri kabudayaan Jawi. Iya. Nah, wis kok men sukses selalu. Tambah Ben akeh tanggapane. Aja klopro. tambah tanggapane iki mung siji syarate iki. Apa? Aja golek target bayaran akeh. Sing penting seneng. Tenan? Tenan kowe? Ayo. Kowe tenan seneng? Hah? Kowe tenan seneng? Aja seru-seru Jep. goblok. Iki nek seneng senjep. Seneng. Goblok tak genehi. Catet yo. Kowe mau rene terus diwek sapa? Aku Heeh. tukang dodoke. Lah lha muni piye? Lep kon main aku Sahabatan yo ngene. seduluran oke. Seduluran, sekseni yo, Seduluran. seduluran. Yo. Lho, nek aku kan ngene prinsipe, seduluran oke, aku mangkat. Heeh. Tekan kene salaman sedulur. Ning nek baline kan beda. Wis. Barine musuh ngono. Wis tetep baline mbuh ora ngerti. Yo keterangane kuwi. Wis Iya. rasa Bas. Kowe kok ora mek ngobang-ngobe. Ya mugi-mugi putra Karangrimba iki tambah sukses lan guyub rukun. Amin. Kuwi. Amin. Wong saka kesenian iki iso gawe nyenengke masyarakat kok. Oh. Lep, Apa? polisi. Endi? Ayo, Wah, dikawal hansip. nggih, Pak. Heeh. Aku lek turu sok nggo helm aku lep. Iya dhewe ya limnase Sida Mulya salaman. Aja seru-seru goblok wong dhewe Ora iki. apa-apa. Wong dhewe limnas paling teko. Aduh. Ora apa-apa, men. Aku lek turu sok nggo helm aku. Kepiye? Lah lek ana operasi wong elek aku kecekel. Ah kok iso? Heh? Kok Apa iso? sih? Rupamu jelek. Iya, Pak. Gadek, men. Gadek, men. Apa? Arek KTP ini ra sida. Jancuk. Elek kowe. Wis kowe kena ya, teman. Nah, yo sithik. Maksud, kowe nduk tukang gendangnya sebenarnya kok tambah bagus ya. Aku wis suwi ya. Polku ini. Mas, Mbah, ngerti rek? Aku sadurunge iki ngene. Capan duit langsung ae keturutan yo. Lek ngaku ora. Anak buah dhewe teko ben doan begogok Mas sik. ben masale teng Heeh. tangguna. Heeh, iki bagiane dhewe ya. Iki pimpanane kae. Preparan. Ini Mbah. Mas kapan ayo keturutan? Seplok ndek Ya. anak ndok loro iki. Iya. Ndoke pira, Mas? Anak loro mbarep kabeh. Iya. Heeh. Wis Wah. sing penting kabeh do iso Guyub ketemu. rukun. Ketemu do sehat kabeh alhamdulillah. Sing penting didongake rezekine lancar. Sing ngarep Sehat. ana sing nonton. Sapa? Nisa Sabian. Endi to? Kae. Oh iya. Nisa Sabian iki kacamatane lho. Edan. Ya Allah. Iki lho, PKR DI iki Apa? didelok Nisa Sabian Iya. kayak berkacamata. Sing lagune loro untuke lho, Bang. Kayak lho, Bang. Mbak Nisa. Halo. Mbak Nisa Sabian. Sama Mbak mah melinguk tanggane. Nah. Heeh. Sing go kacamata. Heeh. Oke, nggo kacamata iki kae yo, oke yo. Oh. Sendi. Kae. Lek sing Ora kuwi. Lek ora hula halo lek. Ya. wah, kowe pengkhianat mau ning kono sing kok rene demen ana komandane kok ngumpet rene. Pak, Limnase ngumpet siji, Pak. Padune nonton, Pak. Ayo aku jawab Pak kowe. Ora apa-apa, sing penting anggere penonton kabeh tertib. Heeh, Iso tekan rampung. Iya. Ayo toh. Tur gawe Jaga mbak-mbak sing keamanan. oh alhamdulillah roke dodowo kabeh kok. Heeh. Lep, Eh, aku wis ora krungu nyanyi sampean. nyanyi apa, Mbah? Sak karepe. Oh, aku ngerti, Mbah. Heeh. Apa? Kata-katane Memet. Iya, biasa iki. Apa kowe? Dulu aku menghiburmu, sekarang aku hancur karenamu. Wah. Nah, Mas, apa? kuncine B ya, Mas. B, Selesai. C. Nah, kuncine ise sok kelingan. Kuncine apa ya, Mas? Kuncine Inggris. Hah? Inggris sak karepe muni kowe kok. Perkenalan ya, Mas. Peruntuk kenapa?
Dulu aku menghiburmu, sekarang aku hancur karenamu. Jajal terusane apa? Sesok kelingan. kesedan bet. Aku lali judulnya apa? Isih sok kelingan. Kelingan apa ngono? Piye Mas ketemu ora? Kok kene nyocot bae ini ngenteni tenanan kok. Wis ketemu. Sepine ro aku Senengmu karo liyane arep cemburu. Ning kudu sapa-sapane ning awale perhatian. Sing akhire sliramu sing malah ngilang. Iki kata-katane ngono to. Aku yang duwe kata-kata gawe kowe lho. Iya. Oh, Iya, kata-katane kata-kataku gawe kowe. gawe aku. Iya. Iya. Ngombe es murni ning isor maoni. Wah. Apa? Setia menemani tapi sayang orang ngeloni. ngono kuwi lagune Mehmet. Ndok gemek lonteng kira kepenak gandeng gandeng. Bung. Ini takol tangan maksudnya iki takol becak. Su. Ini jenenge masih bersama. Lali aku. Sorry. Wah, masih bersama. Aku repot kan jare ki. Wah. Tak MC nih. Kan biyen kok yo isih kena. Yo, masih bersama artisnya dari kota Salaman yang menghibur dunia dan akhirat. Su. Ora, Mbah. Weh, Lali. Yo, makasih enggak? Maaf nggih. Ngelingke. ora apa-apa. Cok, kene kowe. Ora Aku apa-apa. jawab ke Mbak. Kae saka Bandung rene mek arak nglegake joget. Iya. Wis kata-katane mau apik. Kata-katane, heeh. Ah wis to kelingan iki to. Ya. Engko dilanjutke. Kipas-kipas cari angin. Pacar lepas cari yang lain. Asal jangan masuk angin. Nah. Nah, kowe kerokan ora ilang-ilang. Oh, tato ding. Ora. Ngombe teh nang isor wit maoni. Apa kuwi? Aku ora ngerti. Jo, lanjut. Yo, lanjut ke sik, Mbak. Yo. Misake kuwi. Lho, makanya ra sido. Kowe misake sik kok. Yo, arep-arepan. Arep-arepan. Gerak. Yo, Mas, lagu nih. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar gumilang Josiro menga-mengo miturut dawuhing pangeran Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar gumilang Josiro menga-mengo miturut dawuhing pangeran monggo lenggah ingkang sekeca urip pira ning alam donya kuwi ora kena semaya Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Mafailatul mafailatul mafai
ngetan malah itu. Mat Reni. Yo sisine. Aku te mondholan sasusure ibu, aja ketolanan, mau dadi kekuyuk. Mondholanku siji, bunter kaya roti, kula pun dijamin kalian iwak wedhus. Tahap trekus. Tak lu. Kae ana kumpul ning joneng negarane mamur dasar bata sila mbangan kupat kok dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten wis loro wae rasa oke-oke Met Lep iki jatahmu omong meneh rene. Waduh, wah, nek ana iki rada gaya sithik. Ora ngono. Si. Yo. Meneh, sisine, yo. Apik. Kowe jaya apal ya jogete ngono kowe marai wingi. Heeh. Du jeng teng long lang nong nong nong. Wow. Wih, si. Asik 5.000 oleh 2.000 kena 1.000 oke 100 iya hei asik ayo ya sik sok hey ai oi ya tadi yo raup sik raup piye ki halo Nek rene aku arek difoto ireng raiku ireng dhewe. Malah antik sih goleke ora ketemu kok. Oh iki gesek. Lep kowe ireng wae aku putih. Wih, aku njaluk kedon rene. Kowe kono apa? Nah. Jajan aku, Mbah. Ayo kowe ngomong apa kowe? Ayo. Hah? Kok apa? Oh iya, Ding. Ini Lep. Pus apa yang 30? Mbah, iki PK. Piye? Muni lek sing kalah push up ning 30. Lah kae menang push up ning ngarepe Samang Mbah pe 10 hebat. Ping 5 wae tak anake. Apa? Ayo. Asik. Masih bersama goyangnya artis Putra Karang Rimbang yang dihibur bersama Cak Lep dunia dan akhirat. Ya, asik.
Iki gaya joget ambeien. Wis lep kok. Wis. Misake burimu iki lho. Yo, apa iki, Mbah? Ceritamu maun kene Oh, titeni kowe. isi kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Asik. Ya, selamat malam. nganti ngimpi Yo, iso masih kae bareng nyaman Putra Karang rajaninan duweni atimu no su terus ke kaya lagi wingi iso sik Mas, piye to Mas? Nadane aku angel golekane Mas. Cangkeme. kaya lagi wingi Dhuwur Mas itu. awake iso ngobrol tekan wengi rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani masa lagumu met iki masa lagumu su masa lagumu met su oh iya lali sapa Ali Kendo masa Ali Kendo ya Mas Kendo Ali Ando jan sepine ro aku senengmu karo liyane arep cemburu kau dudu sapa-sapane sing awali perhatian ning akhire alamu sing malang ilang rapingin liyane pengen ku siji mong kowe ning kenyataane dudu aku sira atimu isi sokelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang nganti kekon ngimpi iso kowe nyaman rajaminan duweni atimu kaya lagi wingi ada iso tekan bengi rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani rapingin liyane pengen ku siji mong kowe kenyataane dudu aku sing jero atimu sokelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni bareng-bareng kekon ngimpi iso gawe nyaman ra bisa luweni atimu kaya lagi wingi ada ngobrol nganti bengi rasa sliramu sing paling
mati ora nyangka kowe sing paling larani. Ya sambung lagu permintaan saking Mas Denny kagem Mbak sapa? Mbak Ayu, wene ana wektu. Sayang sadurunge lunga wene ana wektu aku ngesun pipimu lan ngelos rambutmu. Sayang satu lunga wene ana wektu aku ngesul pipimu lan ngelos rambutmu. Sayang satu lunga iya wenehi wektu yang nakap awakku ngesun pipimu lan ngelos rambutmu. Jo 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 sayang iya satu iya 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 yo cek jalo mung sedelo wae ora selawase enggal bali rene. Sayang sadurunge lunga wene ana wektu aku ngesun pipimu lan ngelos rambutmu. Yo, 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 say, beat kagem awakku, sakuate ridumu. Salo, yo, yo, sakelawai, ya rasa lawase, tinggal aku dewe. Jalo. Mung sedelo lae ora selawase enggal bali rene. Cak cak iki pumpung-pumpuk asal to ora? Asal to ora mendadi. Oke. Asal to ora? Iya dadi rene. Tak kai kacang. Dadimu dadi apa? Slempret kempol-lumpur kendari ala ketipu imbak konang lo terus terus selempret belok cara nyongklak barai sikap macan mangap megap bocah kanong galia siket sanyoto kagungan reok sanyoto
atiku piro Sompret sompol mongko kendali ala ketipo indalapun nang loro selendro salomret belok jarane panjung kang marake macan mangapa kapakap bocah galong kalian yo prasaja kawin gembira. Iya, lulus. Ya, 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 ya. Cek, cek, cek. Iya, iya, iya. Gajal tak delok perangi. Gajal. Iya. Cek. Yo, yo. Yes. Ora wani. Ora wani. Cak, cak. Oh. Gendan arah mani gendan olah jago gendanan yo oh iya iya ojo nyerah yo se oh hey ojo nyerah woi yo coba sih tak sebolke bisa kro asik sinau netra banyu tirta wis po kok pinter kowe kok pinter was arah lagi was jago bali ayo si gede walas rawal awali ya gede. Ayo, baleni. Yo. Wes, baleni. Yo. Netrae Satriyawa marga inuwo sasana wasarawas yo iya oh iya kentekan yes kentekan iya lah hei oh iya yo say oh wale ya oi yo sa cia hop sing kose piye mambu seneng ora
Piye? Rene mlebune tuh kene ora tekono. Engko salah alamat. Piye? Heeh. Heeh. Ha iya. Asa auto pisane sob. Piye? Bisa gitu kan jam biji sang ora do panas. Ulang tahun. Roti ini di. Roti ini dijep. Wah roti ini sentai ulang tahun ora go roti. Piye? Bismillah. Lek entuk rondo apa piye dudone? Allahumma amin. Ya, tak dengake wong terus sesuk rabi ya. Ha iya kok. Teko. Pasar. Yo. Iki apa iki? Baline arep piye? Sing kalem wae lagune, ora usah kesel-kesel. Nah. Apa kuwi? Aku suka jaipong, kau suka disco. Ya. Oh, rasa terus nih tak kesenengan. Wis rene. Wis up. Oh, ket mau bansere kok. Ya. Lila nono pamit mulih. Heeh. Ndang. Ya. Teko ngawur nggo kuwi mikir. Iki lho, nggo mikir Mas Deni iki lho. Aja kuwi engko tak lagi bang kono. Nggo iki mikir Mas Deni iki dineke. Oh, bro. Pamitan enggak? Nggih sakmenika apa, Mbah? Masa sak menika, nggih niki ngono kok sak menika. Oh, nggih niki. Kowe Kula niki lare gunung. Nggih, sakmenika bimbing monolan saking putra Karangrimbang mbok bilih wonten klentah-klentu kawula Cak Memet lan Cak Klep. Nyuwun agung pangapunten.